baraiku. Joke kok wes ponah. Tolong jijen bongan aku tok. Nyawang kona. Tuntak tuntak. Jerot. Wong gendhange nemen gendhange leheman wong gendhang yo yeneng yen memajang yen memajang ika kelekmu nduk ya walus kelekmu dilar sama iya yo makrek wong wani penyanyi kok padakne kelekku. Among karo janur kurneng nek ngene lek ya iya ya dadine adine kalah iki seru ha kembang wae wetan apa tuh si bok? Yo, coba nguk. So, kembang wae weton. Guno kawongo. Ya, ya. Mama Gempi, Mama Gempi, piye Mama Gempi? Wajitan sarwi nyosor ae. Eh, si buri ku kuwi lho. Wedok kene wis merem kliyeng-kliyeng lho. Au, au. Si buri kuwi lho si muni. Lho. Kupingmu loro. Tangane kenet. Piye? Tangane ndek kok. Panas udan. Panas udan, panas. Udan. Janjine kaya bi tak layani. Priye aja mesok mesok aja mepet mepet ora piye rek ngene iki nak rene aku sing nggawa gula dhewe piye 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 panah sudan aling-aling Mbah Lurah kundur sih panah sudan aling-aling capek guna. Yeah.
ngene iki to kene iki. Tak kira 50 tahun perang blawu. Lah kok aki meh kere-kere. Lah aku ngene iki ya iso. Lah iki kon mbe kowe nyoh bene iki aku. Nah ayo didol wong loro. Ayo. Wong reyokan agek tumon kene iki yo. Lah kok banyu aki. Lah tuku ngandang ciloko harus ngriyok nyot. Ora tunggale pii 2000 buk. Pragak bangeten. Ayo, Reno nah, wong loro iki ayo. Digelogok wani. Anas, wes. Bayati tak turuti lho. Sebetulnya tak turuti. 2000. 5000. 10 belas. Panas Nadian wadon sarta lah. Iki piye bocah yo arek anjok nang kali iki. Iki piye teko kerok loro jegur kali. Bocah ya. Nadian wadon sarta lanang. Kelimbuh ati tulunge iku. Inomane banyu. Araki Kang, metu pinggir. Lho. Kae sapa bubar e? Ya kok golong koming. Ayo, Dek Jaman. Ayo karo kowe Mbak Dita. Dek Jaman berjuang. Tanpa
nyalali kubukai kebak cerita maya wengi nanti gagak rimo hae caketan tarik sis semongko bunga ditarik semongko ini di dewe tarik sis iya iya iki lo dangdut bos pasir ya dicepak nih samerane ya iya no bu lai lai bu alamat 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 bu rong-rong ewe yarane bu ayo bunga tarik sis semongko kembang.